kathah jinis kewan ruminansia ingkang saged dipun inggah kangge dipun tatasaken tabungan ing wekdal sak mangke salah setugalipun inggih menika maiso kejawi anggenipun inggah ingkang gampil pengawos maiso ugi kapetang ajek ing pekenan ing wekdal sak menika sampun awis-awis dipun prangguli maiso ing padesan ananging sinausema kateng dumugi wekdal sak menika tasih wonten kadang tani ternak ingkang inggah maiso minangka kangge klangenan <laughs> Katos ingkang dipun tindakken dening sangaji, wargo saking Dusun kendal, kalurahan bangun kertok Kapanewan turis Leman meiko. Miterat piyambakipun Romanipun lalatan meiko mejudakan salah nunggalling lalatan ingkang dados punjering ternak maiso. Ananging jumboh kalian lampaing wekdal Sa menika sampun boten kathah ingkang ngingah maiso. Proses kawin alami ingkang betakan wekdal ingkang dangu dadosaken kadang tani ternak maiso ing papan menika lajeng gantos ngingah kewan jinis sannesipun. Kamongko kachawi dados kewan kelangenan ngingah maiso ugi saged dipundadosaken tabungan Sangaji wale piyambakipun badhe nyate maysanipun ing wektal-wektal tinamtu kadosto ta kangge biyahajatan keporo ugi kangge biya sekolah putranipun Ingah maiso mekaten sak pun boten ewet. Ing babakan pakan piambai pun namung nyukani ijeman... lan damen ingkang tasih kata tipun perangguli... ing sakkiwa tengenipun Menapa pun. Menopo malih maiso mekaten mujutakan salah satu galing kewan ruminansia ingkang boten betakan komboran ingkang kata sehingga sakit ngirit beyo pangrimatani pun. Kacawi meniko ngingah maiso kisaket lumantar ngangon utawi tipun umbar ing sabin menawi sampun sonten tipun lebetakan malih ing kandang. Bapak kan senane ke Bu Mas, carane sae nggo langenan. Mmm ning Pernah. Oh, bentuk nah, per... dit kepapat ya ditdol. Hmm. Pengausing Maiso ugi kalebet ajek ing umur setunggal setengah dumgi kali tahun taun saged dipun sate kanthi reki kang salelas 11 rupiah. Piambakipun ugi badhe tansah nggih Maiso menika minangka tabungan.